ora nyono. Yo yo yo. Katur kanthi salam bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng dalu dhumateng para tamu undangan Bapak Ibu ingkang bahagia mulya tengen wonten dalu kalenggahan. Katur nyawiji sedangan kanca-kanca campur sari ora nyono campur sari wonten dalu kalenggahan atur libur spesial wonten dalu kalenggahan anglipur wabil khusus kedua mempelai yang berbahagia, keluarga besar Bobo Binduri sekeluarga. Boten supi para sepuh tidak sepuh hingga sampun rawuh wonten kalau dengan dalu kalenggahan kadang konco bolo panitia ingkang luar biasa sampun derek nyenggoyong adicara wonten dalu kalenggahan dumugi paripura adicara sakmangke. Boten supi ngaturaken wilujeng rawuh dumateng kadang-kadang sederek saking PSHT persaudaraan setia hati teratai ingkang sampun rawuh ngaturaken wilujeng rawuh sepindah melih mewakili keluarga besar Bawa Binduri keluarga awit rawuh panjenengan sami ugi donga pangestu spesial katur kagem kedua mempelai yang berbahagia. Mudah-mudahan doa terbaik dibingkiskan, saya yakin mudah-mudahan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wonten season ingkang pungkasan, season ingkang terakhir kadang-kadang campur sari ora nyono kasegoyong audio sound system ora nyono audio ugi live streaming saking kanca-kanca dari Lando Max Media Pro. Matur thank you, matur sembah nuwun boten supi kanca-kanca saking Margo Budaya Wedding Organizer. Terima kasih matur sembah nuwun untuk Anda semuanya. Salam pambuka kanthi al artisnya ora nyono. Ya, wonten Mbak Ratna Puji Astuti, wonten Mbak Mei Indriani, wonten Mbak Ovi Amara, wonten Mbak Puput Cahyani ugi ning Afifa. Katur wonten dalu kalenggahan spesial untuk Bapak Ibu tamu undangan semuanya. Nyawiji jenengan kanca-kanca ora nyono campur sari Sugeng Amir Sari.
Nggih matur sembah nuwun.